Jadi kowe nek bar nyanyi kan kowe terus kepoyoh-poyoh bahaya. Ya toh? Iki neng media sosial FYP kabeh ya. Karo bojomu karo sapa milih? Yo, yo. Lele. Nang, gentenan piye bojo gentenan? Yo, weh. Rene lagune apa? Katresnan sejati. Ya dicelukno sayang. Sayang. Malah guju. Di Reva Revo Sini. sini. Dalam. Apa? Oke. Ya, siap. Ayang Topan. Ya, Udah pipis belum? belum. Belum. Benar berarti habis ini ya? Udah makan tadi? Udah, Udah. Udah Mimi? udah. Udah. Gimana Pak? Mas Topas ini. Ayang Topan. Ya, I miss you. Jawab. I love you. I love you.
Ngefly aku langsung. Lagi iki lah aku didembok-dembok. Kan. Terus bablas nguyah mriki. Mulane nek nusul cah-cah iki cancut iki rangkep 8 apa pira ngono kok. Angger bar ceduet karo Repa